Selamat berjumpa lagi lur di dalam konten video makan. Kali ini saya mau memasak yaitu telur rebus dioseng-oseng alias oseng-oseng telur rebus. Nah, ini adalah telur rebus, telur sing pecah-pecah ngene kok, tak kumpulke, saya kumpulkan, saya wadahi plastik ya. Saya bungkus plastik, terus telurnya guys saya godok, saya rebus seperti ini lur, jadinya ini lur. Nah, ini telur rebusnya seperti ini. Terus ini nanti saya irisi cilik-cilik ya. Saya irisi kecil-kecil, baru kuwi tak bumboni lur, bumbune ini lur. Bumbune wong jenenge tumise wong desa ya sederhana wae, gak usah angel-angel lur. Lho, lah kok enek santene. Oh, iki ada nanti saya bener oseng-oseng telur rebus ada santannya nyemek lur ya. Bumbunya adalah ini bawang putih dikasiung, terus lomboke jero luwakeh wis ngene iki pokoke, terus brambangnya jero luwakeh akeh ngene iki. Dadi brambang secukupnya, lombok secukupnya, bawangnya dikasiung saja ndak apa-apa. Terus untuk godhong jeruknya wis sak cukupe 3 lembar kena pira-pira kena. Terus aja lali lur, nanti kita kasih santan sebab iki engko tujuh aku oseng-osenge nyemek-nyemek lur, tak wis santan begitu ya lur ya. Terus jangan lupa lagi lur, kita kasih penyedap lur ya. Lek sampean seneng penyedap, gak seneng juga usah gak apa-apa lur. Iki penyedapnya jenenge rasa kopi teh ya lur ya. Kita pakai rasa kopi teh atau roijo boleh, Maggi juga boleh, dan lain sebagainya juga boleh. Dan yang selanjutnya lur akan kita irisi kecil-kecil ya lur ya. Kita irisi kecil-kecil biar nanti lek paham bendak koyo lungko gitu lur ya. Nah, jadi kita kondisikan, kita irisi begini lur ya. Jadi lek mamu iki lur ndok itu lho. Nah, iki ndoknya begini lur. Nah, ini saya memanfaatkan ndok bentes ya. Ndok bentes itu saya wadahi plastik terus saya godok lur. Jadinya seperti ini lur, ndok bentesnya. Nah, jadi daripada angel langsung pecahan ndok sing bentes kuwi tak ada plastik, bareng ngono tak godok. Setelah saya godok, saya rebus seperti ini, mau saya bikin apa mang sayur oseng nyemek-nyemek ngono lur. Sayur apa oseng telur nyemek-nyemek doke diri si kecil-kecil begini, dadi lek mampe ndak kangelan gitu lur ya. Boleh mlebek-mlebek kaya lungko, waduh mame rada angel gronjal-gronjal nggih lur nggih. Diisi begini. Nah, ini lur buktinya lur, ada telurnya lur lah ya toh. Jadi ndak usah, maksudnya itu ada telur yang agak utuh, jadi ndak usah dublek-dublek kaya atene gawe dadar ngene, nggak usah lur. Cuma begini tok lur. Bodok terus lagi lur yo alah. Enake punjul lur iki. Nah, ndak ngapusi sama nyoba resepku caraku ngene iki. Wis pokoke hooh temen. Nek terima sego sak piring, 2 piring, 3 piring, 10 piring entek lek dipangan wong akeh. Gitu lur ya. Kita tutupkan untuk ngirisi sampai kabeh engko dadi irisan kecil-kecil gitu lur ya. Itu yang ini saya utuh kumpul enggak tuh. Ayo ke pentesan langsung ada plastik ngono. Semasa lo koyo endok. Kemewonge lo koyo endok lo. Yang penting sih. Tidak tapi wakai ya tuh. Kita lanjut lur seperti biasanya, yaitu menggoreng bumbu, yaitu tadi lombok berambang bawangnya kita gongso dulu lur ya, biar nanti kalau digerus bendak mencolok-mencolok dan aromanya itu bendak nyegrak sengak lur. Jadi bumbu itu kalau ditumis dulu ya, digongso seperti ini, manfaatnya oke lur. Sepisan itu kalau digerus iku ndak mencolot-mencolot, ndak mengsle-mengsle ya. Terus yang kedua, bumbune aromane iku tidak cemplang utawa sengak lur. Jadi bener krasa ning krasane krasa sedep, enak,
halus, ndak cemplang ngono kae, ndak nyegrak ngono lur maksud saya. Nah, iki setelah kita entas lur. Setelah dientas ya, kita entas ya lur ya. Lagi antas ini sik, saiki tak selani nyemplung nih ndok, goreng ndok sing tak irisi iki lah ngene lur. Supaya ndok iki tak goreng ukur-ukur, ndok iki tak goreng ukur-ukur supaya ora bledrek lur. Maksud iki ben rada asat banyune, kadar aire ben menyusut. Terus ndok iki ben rada kenting bahasane apa ya? Rada duwe kempel lur maksudku iki, kenyal ngono lho, dadi ndak mbleber-mblebek ngono temen-temen. Saiki tak sambil nyambel bumbune iku mang. Kita sambel kok tak sambel, tak gerus, tak ulek sampai betul-betul lembut ngono lur ya. Lek wis lembut iki mengko ya to, baru lagi tak gongso meneh. Saiki tak entuk gelar ndok sik lur. Lah ndok iki tak usah arek ngene iki, lek wis rada keset utawa rada kenting baru tak entas. Nah, krono ndok iki mah enggak cukup sakmene lur, yo mari ngene tak goreng nerek. Sithik-sithik gak apa-apa. Nah, iki tak tambahine. Regane letak kabehne iku mau minyak mek titik, ya wis bano wis sakmene ae wis, pokoke sementing kambon minyak ben ndak nemen-nemen protole ngono lur maksudku iki. Nah wis tak ora arek sik ngene sik lur ya. Lah iki lur sakwise ndok tantas tak dai bak ngene iki. Mari ngene tak teruske nggongso bumbu sing tak grus mau lur, tak gongso maneh lur. Nah, iki tak bumbune tak klumpukne sik. Iki bareng ini iki dicemplungke wajan digongso sediluk sebab mangkan wis digongso to lho. Dadi iki engko bumbune betul-betul sewedem ndak sengak lur enak. Ngono bae iki wis mateng, pone didobel gongso ngene iki. Wah, enak lur iki ambune lho wis lur sewedem nyogroke ro gak karu-karuan mantap pokoke wis. Iki dambu teko lor kok kidul kok dhuwur kok ngisor ke tengah wis pokoke semripit harum punjul ndak karu-karuan enake wis pol gaduk iki lur. Nah iki terus ki tak cemplungi santen lur. Nah iki santen kenekan iki instan. Nah bubuk santen iki terus baru tak tambahi banyu nang nggone gelas. Tak sokne nang nggone wajan kene ngono lur supaya santene malih ono aire lah ngene lur. Kuplek ngene lur ya. Dadi wis ketok mening mari iki. Ojo lali lur mari ngene ditambahin neh banyune lek kurang gitu. Utawa mari iki ditambahin neh bumbu yang lainnya lur. Dine kunyit lur, tak wani kunir sik lali aku. Ya ding kunir bubuk lur, kemang lali kata syuting rek iki sak sing iki engko tak tulis nggone deskripsi ya lur ya. Tambahin lur masako PT, aku duwene masako PT ya lur, masuk gak masako pedet gak apa-apa wis, masako PT iki gak apa-apa. Yo lali lur dublek-dublek rek, cek iso apa iku jenenge, cek iso campur ya to dublek-dublek. Tambahin rek, aja lali. Ah, kunire lek kurang kuning. Ati ben ketok kuning-kuning piye ngono, ya ta. Ah, bariki tambahi maneh apa ya enake. Oh iya, Ding. Gula. Ah, gula sak sendok wae. Dublek-dublek neh. Dadi iku jane ben ndak cemplang rek. Umpama ana iku gula kambil gak duwe gula putih wis gak apa-apa wis. Saiki aja lali anune dicemplungke lur, ndoke ya. Ndoke dicemplungkan begini lur. Ndok sing wis tak gongso mang tak cemplungkan, dadi ndak nemen-nemen remekke ngono lho lur. Golek remek nemen-nemen ya apa sih? Yo jane gak apa-apa wong tujuane yo dipangan rek ya to Mas yo.
dianu kan yo pangkaremek. Tapi yo ada-ada jen koyo seni ben koyo iso masak temenan lah wong dene dilebokke YouTube. Seperti kena tinggi lawo ya lur ya, wis kena tinggi lawo nggih maem nggih nyurung sego nggih baturi ngganepi ganjele weteng. Gitu aja ya lur ya. Oke lur, untuk konten kali ini dalam konten videoku makan gawe masakan telur iki mau, muga-muga bermanfaat ya lur ya, muga-muga terhibur juga bermanfaat kangge panjenengan sedaya. Bila mana cara saya menyampaikan kurang berkenan di hati panjenengan sedaya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai jumpa di konten videoku makan yang berikutnya. Matur nuwun.